ampun aku ada duit, aku ada duit. Enggak, aku ini ra nagih utang iso. Ya beneran ya wis lho. Dan aku lek kowe nagih utang gak aku duit belas. Kowe yo ngerti dhewe alami kan iki. Atas pirang bulan nganggur iki. Pak, yo mending lah aku ngrene arep ngewe info kowe. Piye info apa iki? Lah iki lho, Pak Kletek butuh karyawan. Awakmu gelem ora? Iya. Kerjane apa iki terusan? Nambo iki. Syarat-syaratnya? Tok ijazah iki. Lah aku ya ijazah apa? Wong TK nang ditokne nang. Ora botot. Nang mosok kowe keran kontrak. Jane aku ya wis ditadakne kontrak saking klerek lebokne makmu. Dan kami tadi bapakku. Oh, ala kowe ikur kontrak tadi ra sekolah. Yo bene terakhir nesu. Terus piye jaremu kerjane Pak Kletek iki? Ya wis, besok iki wetange esuk ada yang berperan. Yang ngomong Pak Kletek langsung. Oh, nang kenane ngono. Nanti ada iki di interview nih kan. Oh iya, Mas. Ngopi jam ini. Sisu. Selamat pagi dunia tipu-tipu. Ngopi sek di modal interview iki. Jane ngopi iki. Wah, ora ditinggal. Ngopi dulu, Bos. Gede. Wow. Segar. Bar ngopi, budal nang partner kerja. Oh iya, salam dulu, guys. Ngapo beda iki? Bosok pisan. Hei, wae lho. Tok, tok. Bisa dapat gawe lagi. Oh iki jane turu apa? Dasar mati. Nah, aku lagi kira banget dari kowe ngandung lagi. Lah aku kan persiapan ngene iki lho. So, aku sampe get jas tok iki lho. Iki yang salah aku. Kowe salah get jas tok sekarang lho. Nah, iki mati jamu yang salah sopo yo. Tani kan tisuk asa keturunan ngono kuwi iki ora ngerti. Ngomong iki tukang salon rada tuwek. Iki tak sakit. Jas dhisik lho. Jika ada kok udah Pak Kletek wis ready. Iki wis time jam piro iki? Mati. Iki bayan opo iki? Lah kok masa interview ge sandal kaya ngono iki. Lah terang aku ra sepatu. Lah di sepatu masa setel iki. Wis apa sisih-sisih ae. Ya di sisih iki. Oh iya. Iki ape lagi? Iya. Ya kowe sing kiwa sing tenan. Tadi tak pegang ini, motor Eropa lagi, harapan Eropa ini. Jadi bantap beda ya? Iya. Bah, ini, mending nih. Tanya mana? Ini ya nih. Urung mau bal? Urung nih. Nah,
Ayo kau ini kan mau toh. Oke, berangkat kita. Ngono kamu sepedaan ora? Ya, apa sok gini? Kan yang ini iki ora gitu. Iya ngono to, Mbak. Yo, Pak Klitik iki kira di toko berarti. Apa kayak dulu gue? Ya, aku jajaran kok. Oi. Lah iki nyapa mau nak ono ning kono randang-randang diwani. Aku kehilangan sepatu. Iki piye to iki? Dah. Aku lek cegatan nih. Nilai duit belas ya. Lek tangan ya. Nah, malah wong. Nyangkruk kene. Iya wis. Mau enek wong liwat. Iya iki kepala. Iya wis. Kena anak mangsa. Ndi? Kalau cegat ayo. Ayo, sikat aja langsung. Mana? Ini orang mandek ya mandek. Paten ya, Hei. Masalah. Enten apa, Mas? Arep nyandi? Pengen Pak Klitik. Arepnya apa? Kula badhe ngamar kerjaan menika. Anjal duite. Lek duit ra duwe lho, Mas. Kita sih ajeng digal paten kerjaan, Mas. Mosok ditiara duwe. Duwe ku ya mek utilan iki lho, Mas. Kene. Iki, kula jaluk bisa kita berbincang. Ya wis. Tak dongat le sukses. Hati-hati lek kerja. Sampun Mas. Dodo. Tomben wis bayaran lali jipe. Ya. Luar lho. Suari ngene yo. Cari piye? Oke. Ya es padha ae. Bocah ya ini iki lagi teko iki. Ya. Pagi, Bos. Kayane tas teko do kondi mambengi apa domino ya. Penggan akeh tenan jan aku budeng ndas wijen arep colot ngono lho ra. Saiki lho wektune iki wis awan, Bos. Urung awan piye iki wis setengah 09.00 iki lho, Dok. Peh. Kerja ora bayaran potong ya. Ya megah lho nek ngono kuwi. Pokok kerja lho engko. Perkara ngene masalah iki engko enek wong ngelamar kerja wong loro ngono lho. Bocah nang ndi? Oh, Terus? betul kono lho. Iki mau jarene arepe interview rene iki. Ngono iki tak omongi sing bolak-balik. Kerja iki sing tenanan. Lah budale jam itu ya jam 7 tepat waktu lah. Ben aku iki ndak rugi nemen ngono lho. Lah sego kuwi ya mateng ae. Ora masalah sego murung mateng nang kene ya wis enek sing masakne. Kurang piye? Kerja ya wis gurune kaya ngono. Ya kuwi dilapis sing apik kuwi. Kuwi ngesot. Ngono kuwi lek nggih duwe dilarang regane. Apa buat pegang biaya sekian? Sing telu ada di bawah. Nyapa? Enak apa? Ora, Mas. Enak apa? Ini arbenane penggawean iki. kerjaan. Ki kuwi mantak kaya ngene penggawean opo lho? Lah kene to ora kaya wong kantoran to, Mas. Masa lah. Kayak pacaran ngene lho, pacaran model piye ngono ngene jarene arep ngamar kerja. Yo, biok.
kacamu dhewe kaya ngene lho kacamu. Iki brand Taiwan iki Hong Kong. Wes ora brand-brand Taiwan. Ini aku ngamar kerja apa? Lho, lah temri kerjane napa to, Pak? Kowe ora ngerti ya? Ora di omong bending to. Lah branding ini nama Ora lah, kowe kan mangan kowe nyetel. duit dari sak meneh. Ket bocah ora gawe duit gawe rokok. Nyentuh apa sak meneh ini? Pak, yo apa ya rame-rame? Sabaran yuk. Wetan ya, ayo olahraga. Dan mau loh. Wah, ini kan geger ket mau. Ndredeg aku. Iya, apa emang? Lah mana? Bapak,